Monggo sedherek kita ndongaaken putra teman kalih lan ingkang bebesanan. Ya. Yen pangapunten nggih. Iki wayang teater dalang. Kita awiti anak Mas Muhammad Imam Ramadan bin Suratman Sumiyem, putra nomor setunggal ingkang awit alit dipun didik lan nderek bapa pamanipun Pak Supriyanto Ibu Suminah, ugi Dyah Ayu Nur Faridatun binti Mulyono Tumini putra nomor kalih. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalali watika wal sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Khaddaqat kilati adrikni ya Rasulullah. Allahumma rabbana taqabbal minna sholatana wa rukungana wa sujudana wa qiyamana wa udana wa darana sirona ya Allah ya Rabbil alamin. Allah fil lana wali walidina warhumma kama rabbana sahira. Allahumma huda wa tuqa wal wafan bakina. Allahumma barakallaka barakan alaika wa jama'a baina fi khair. Barakallahu wa barak alaika wa jama'a baina fi khair. Barakallahu wa barak alaika wa jama'a baina fi khair. Allahumma li baina kama alatam baina adama wa kawa. Allahumma li baina kama alatam Yusufa wa Yulaika. Allahumma li kama alatam Ibrahim wa Sarah. Allahumma liman kama alata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa qadatul kubra. Allahumma rabbi anzili munjilatan wa anta qaril munjilin wa ma karu wa ma Allah wa Allahul murghim illa raitahum kasitahum lulu amandura. Innaladzi faradha alaika qur'ana la radduka ilaman. Allah bisalamati jaya ar-rahman jaya rahim fi qaumi bi rahmati Qur'an wa jayati umurihi bidarajati ala kulli syai'in qadir. Allahumma asiruna wa yasir rizqi. Allahu karim Allahu karim Allahu karim Allahu samad Allahu akbar. Allah manzilatur rahmah wa manzilatul darajat ngana rezeki bi jazati ala kulli syai'in qadir. Ya Allah ya karim ya rahman ya rahim ya Allah ya salam ya Allah ya rahman. Allahumma barik lana fi sawmina wa mutina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanal musybun wa salin walhamdulillahi alamin. Para bapak, para sedherek sedaya, ing siang menika kita saged nyaksikaken keagunganipun Gusti Allah bilih Mas Muhammad Imam Ramadan lahir wonten Jakarta. Lajeng Genduk Nur Faridatun menika wonten Ngawet. Ning kepanggih menika paribasanipun asam di gunung, garam di laut, bertemu di belanga. Itu namanya pun jodoh. Kita sedaya niku naming sadremo. Pati jodoh bejo takdir kala wau nggih naming sadremo. Ning Allah mawi kagungan kersa njodohaken Adi Mas Muhammad Imam Ramadan kalian Mbak Nur Farida kula wau karni diniati ibadah. Ngaten Mas Muhammad nggih. Dados anggen panjenengan kagungan garwa dipun niati ibadah.
panjenengan menika sampun dados temanten. Tegese sampun nindakaken palakrama. Pala kuwi woh krama tumindak. Tumindak jenengan ingkang inikah lan ijab kabul menika sampun pas menawi kagungan putra. Tujuanipun penyan gegaran menika supados ngajengaken gesang panjenengan kados turunan putra soleh lan solikah. Ingkang nomor kalih Mas Muhammad sekalian kala wau sampun nindakaken pana krama. Pana tegese padang, krama tumindak. Dados Mas Muhammad Imam Ramadan kala wau tumindak jenengan niku sampun padang mungguing agami lan padang mungguing negari. Mila sampean sampun sah sak mangsa-mangsa dipun paringi putra kagungan bondo mangke dipun paringaken ke putra menika warisanipun. Para sedherek sedaya, kula badhe matur dhateng Mas Muhammad. Mas Muhammad rikala panjenengan ngelamar Mbak Nur niku duwe modal apa Mas Muhammad? Lah niki perlu ditakoni ya. Mbak Neng mikir jijik-jijiran coba mikir operator ya mic-nya masih ada, pinjam temannya ini Mbak penyanyi mic ya. Ya. Jalan anggon. Jenenge padang ngarep. Disiksane wong akeh sakmene niki mengke panjenenganipun Mas Mulyono sekalian mantep madet. Baleni pisan kas pitangane Mbah Marti. Niku murid kula ngaji sing pinter dhewe. Tur bagus dhewe. Masyaallah menika Kang Putra senajan santen nika sampun katam anggen sinau Quran. Nah, Mas Muhammad Imam Ramadan rikala panjenengan nglamar Genduk Ayu Nur Faridatun niku sing nggo modal apa? Jawaban cah bagus. Modal yakin, Pak. Apa? Yakin. Oh yakin. Alhamdulillah. Yakin bahwa Genduk menika dados sisian panjenengan ingkang mangke mujudaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Nah, panjenengan kagungan Genduk Ayu Nur Faridah niku kok tertarik sebab menapanipun. Lah niku penting. Nah, sebab karena apa? Ayo dipikir dulu. Ayo karena apa? Mas Ramadan, Mas Iman Ramadan. Iya. Nah, karena iya. Atine, Pak. Karena apa? Pun saya. Oh, saya. Sani dibalik sing putri. Mbak Nur, cobi. Rikala penyandipun lamar Mas Muhammad Iman Ramadan. Kok lajeng penyanyian kersa menika tertarik napanipun Mbak Nur? Ya, monggo. Atine nggih saya, Pak. Oh, nggih saya, alhamdulillah. Nah, alhamdulillah syukurillah keyakinan saya kalau wau saestu jadi awal yang untuk sukses. Mas Muhammad panjenengan nikah kalian Mbak Nur Faridatun nika lare putri dinikah amargi sekawan bab. Sik dhewe sing tertarik jenengan wajahnya. Lah wajahnya cantik. Itu nomor satu dulu. Dinikah mergo kecantikanipun. Nomor loro mergo turunanipun. Lho, asmane sampun Nur Faridatun. Lho, Nur ki cahaya. Faridatun nggih kerukunan nggih. Farida meniku kesainan. Lah, mila alhamdulillah bilih Pak Mulyono anggenipun maringi
tetenger putrane Mbak Nur Faridatun kala saestu mengko karep dia dadi sing putra kang saleh. Nomor 2 merga keturunanipun. Nomor 3 merga bandanipun. Alhamdulillah Mbak Nur Faridatun sampun nyambut damel. Dadi upama diibaratke wayang ngono, Mas Nur niki, Mas Muhammad Imam Ramadan niki Janaka. Janaka saka bahasa Arab jannah. Lah Janaka kuwi duwe bojo 4. Mboten ateges Mas Muhammad Imam Ramadan mangke kagungan garwa sekawan. Sekawan niku mengko karep mekaten. Nomor setunggal niku garwa niku Wara Sembadra. Wara kuwi mau wadon, Sembada nyambut gawe. Dadi wong wadon iso bantu wong lanang nyambut damel. Menika alhamdulillah merga bandanipun. Lajeng menawi sampun ngaten dadi Sri Kandi. Sri wadah kan Sri rezeki Kandi ki wadah. Mila jarang banget wong Joko sugih, wong prawan sugih. Ning nek wong suami istri sugih pun ngendi-ngendi ana. Mila alhamdulillah Mas Imam Ramadan enggal-enggal nikah menika syukur datang Gusti Allah kala dipun niati anggenipun nikah karena Allah Subhanahu wa taala. Mergo saesanipun kekalihipun. Nomor 3 laras ati. Dados mangke penyangkapun garwa niku wis ora mikir nyang ndi-ndi, atine wis antem, wis ayem, tentrem. Mila wong bagus sak donya ya mung Mas Ramadan nggih Mbak Nur. Semantan jogi Mas Muhammad Nur Ramadan, putri yang cantik hanya istriku. Nah, kemudian yang nomor 4 dinikah mergo agamanipun. Para sedherek sedaya, tiyang gesang niku diparingi rezeki dening Gusti Allah sekawan. Siji rezeki endek, loro rezeki berharga, 3 rezeki mahal, sekawan rezeki tinggi. Nah, Mas Muhammad Nur Ramadan, Mas Muhammad Imam Ramadan, rezeki endek sampean sampun nyambut damel, pikantuk gaji, duwe omah, duwe kendaraan lan sak pitute. Niku dening Gusti Allah rezeki sing endek ning penting. Mergo kanggo nyukupi kebutuhan gesang panjenengan. Lah sing nomor kalih niku panjenengan kagungan putri ingkang soleh kala wau rezeki ingkang mahal, ingkang berharga. Dados tidak bisa dinilai. Dunia ini adalah perhiasan. Perhiasan yang paling saya adalah istri yang solihah. Dipun jagi Mbak Nur Faridatun dados putri ingkang solihah. Mangke menawi sampun kakung putra dipun didik kakung putri dadi soleh lan solihah. Nomor 3 nipun rezeki ingkang mahal. Rezeki mahal itu adalah kesehatan. Alhamdulillah Bu Tumini gitu, Bu Tumini, Pak Mulyono, Bu Sumiyam, Bu Pak Suratman, Bu Suminah, Pak Supriyanto, alhamdulillah dibareng sehat mulai duwe gawe nganten iki. Sehat ki larang regane. Karena pengen sehat apa wae didol kanggo demi kesehatan. Ditokke mergo kanggo kesehatan. Mila sehat itu sangat-sangat mahal, sehat wal afiat. Badannya sehat, rohani pun afiat, datang eling datang Gusti Allah. Lah rezeki ingkang pungkasan tinggi niku cita-citane pun gesang sak donya niki supaya pikantuk rezeki ingkang paling inggil. Samangsa-mangsa kapundhut dening Gusti Allah saged pungkasanipun tahlil la ilaha illallah. Niku bejo-bejane wong urip donya lan akhirat badhe mulya. Mila cocok ngendikanipun Nabi Muhammad SAW ingkang donga sapu jagat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Tugasipun Mbak Nur Faridatun dadi istri yang senantiasa menjaga kehormatan, menjaga harta bendanya dan menjaga semuanya. Sekarang sudah punya suami.
kemana-mana di musyawarah yang baik. Aja pende banjane luwih gedhe ora hormat karo sing lanang. Blonjo gedhe iki mung mergo duwe bojo. Lah, mila awis saking menika panjenengan tanggung jawab keluarga. Kala wau dadi Sri Kandi lan dadi Larasati. Ning demi karirnya King Kakung harus dadi Mustaqaweni, yaitu memberikan arahan, memberi dukungan, memberi spirit kepada Keng Roko supaya bisa mencapai prestasi yang baik di nama dia bekerja. Porsik sedaya wong dadi manten iku mau kepenak. Dadi nek wong nyambut gawe sik dhewe niku rekoso. Lagi kepenak yen dadi manten niku nggih penak dhisik rekoso mburi. Ning niku suatu kebahagiaan sampun dipuniati. Mila yen kepenak dadi manten cukup pisan mawon. Ampun ngantek di bulan baleni. Para rawuh sami mekaten anggen kula ngaturaken piwulang dhateng murid kula santri kula Muhammad Imam Ramadan sekalian sakmenika sampun kagungan garwa. Alhamdulillah kita nderek bahagia supados keluarganipun sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.